Sebentar ya Mas, ini soalnya request dari. Iya, nanti habis ini langsung. Asik. Gas Ora apa-apa. langsung. Sing penting iso duet karo Le Montok. Enggak haus kan Mas Gareng? Mboten tukang syuting ngelak Mas. Monggo monggo monggo. Monggo ngunjuk Mas. Ngersake sing sisi wingking mriko napa mriki? Kanan panas, kiri dingin. Genit mbak Kita tak berjumpa. Ku harap kau baik selalu. Bahagia hidupmu walau jauh di sana. Kau merindukan aku seperti aku merindumu. sayang wis dadi bebesti aku lan sliramu rabi son nyawiji nanging rasa Ayo, goyang dong. tresno iki sing ning jero ati ora bakal lali tak jaga tresnaku pring sliramu ra beda tresnamu marang aku tulung Kene tak lungokke iki lho. nadyan mung sedela lagu iki tak tulis mung kanggo kowe tulung rungokno nadyan mung sedela lagu iki tak gawe mung kanggo kowe tak jaga tresnamu ring sliramu ra beda tresnamu marang aku Diana Marsanda Gogoy gogoy mbak Sing keturun deh. Purun asik yuk Diana Ku tahu kentul dudut kau merindukan aku kentul kentul bar seperti aku merindumu. Gareng, goyang dong. sayang wis dadi bebesti aku lan sliramu rabi son nyawiji nanging rasa tresno iki sing ing jero ati ora bakal lali sliramu rabito tresnamu marang aku tulung rungokno nadyan mung sedela lagu iki